Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai bunyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sepuh ugi para pinisepuh ingkang sanget kaula mulyakaken saha ingkang sanget kaula hormati. Dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Suswati beserta seluruh pengurus muslimat Nahdlatul Ulama sekecamatan Wajak ingkang kaula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta Ibu dan seluruh perangkatnya ingkang kaula hormati. Dumateng sebagian sahabat fatayat yang hadir pada sore hari ini yang kaula hormati. Dumateng rekan-rekan Ansor, Banser, Dewanser, Ibnu, IPPNU ingkang kaula hormati, panitia penyelenggara pengaosan wonten ing sonten menika, dumateng Piyada Sinoman, tukang son, tukang terop, tukang foto, tukang syuting, tukang sadean, tukang korah-korah, sedaya ingkang kaula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu, semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing sonten menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada sore hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tepat, mudah-mudahan manfaat donya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahin rasa iman lantak pada tengarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah, anak putune mugi-mugi soleh solehah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah, lek turah malih kenging damel nambahi bangun omah, lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah, lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing gede-gede tur bengah-bengah, lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wekdal dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah Bu, sampun salat sedaya. Alhamdulillah. Sehat sedaya Bu. Alhamdulillah. Berarti menawi sampun salat terus seneke sampun dipun dahar. Sampun pun boten luwe wonten unjukane. Samangke monggo disebut disekecakne. Salat sampun rampung, daharan sampun dipun dahar, unjukan sampun dipun unjuk. Sakmenika ngaos sak sekecone jenengan. Badhe sila monggo, badhe slonjor monggo. Kranten nggih tiyang sepuh niki pancene ngoten, nggih. Sikil lek ora diselonjorne ditekuk-tekuk nggarai asam aurate kambuh. Panjenengan badhe senden nggih monggo, sing penting ora oleh jengking tur kayang. Sampun nggih? Alhamdulillah, pangapunten niki wau menawi dados bingungipun sederek-sederek Dewanser. Keranten kok moro-moro mak bedunduk sing ngaji kok moro wis ana ndek ndukur.
Oh panjenengan ngerantos ten Ngajeng. Walah saakem. Lah nggih, lah wau pancene wonten pertelon sampun dipun cegat kalian sebagian Bapak Banser badhe lurus mboten nangsal terus dilewataken belakang. Katanya kasihan kalau saya jalannya terlalu jauh itu nanti kalau keringat saya ndeledek gimana? Apalagi saya pakai celak. Nanti kalau misalkan saya berkeringat, celak saya ndeleder kan ya seperti apa? Kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian wasan salawat sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi ajana wonten ing sonten menika asal ridhanipun Gusti Allah ugi asal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Coba tangannya diangkat bareng-bareng. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sak menika monggo ngaos sareng-sareng. Sak mangke tanggal pinten, Bu? Tanggal 12 bulan napa? Bulan November. Tanggal 12 November itu bertepatan dengan hari apa? Hari Ayah. Utawi hari Bapak. Alhamdulillah kita semuanya yang berkumpul di sini tempat nuwun sewu. Kita semua terlahir dari orang tua. Langgih toh? Senajan yuswa kita sampun sepuh-sepuh, kita sedaya mesti terlahir dari kedua orang tua kita. Namanya orang tua niku mesti sak pasang. Lek ono ibu mesti ono bapak. Ono ibu gak ono bapak bahaya. Nggih napa mboten? Nah nggih. Kadang ngono cah nom-nom. Lah asline nggih mboten napa-napa ning, malah kula niku metenge nggih ngoten kok ning tira sing anu nyonto Bunda Maryam. Lah kok iso? Ya lek Bunda Maryam ngono wis nyata-nyata kuwasane Gusti Allah lah nggih to. Lek zaman samangke meteng ana wong wedok tok ora ana bapake apa ya ora? Nah. Niku. Dadose kita semua terlahir dari rahim ibu, dari orang tua itu satu pasang, ono emak, ono
bapak. Bapak itu adalah pahlawan kita. Leres napa mboten? Nah, bapak menika adalah pejuang kula kalian panjenengan sedaya. Samangke monggo sami dipun engeti. Perjuanganipun orang tua, perjuangan seorang ayah untuk anak-anaknya. Kinten-kinten, penuh tanggung jawab napa mboten? Tanggung jawab. Gitu? Soro napa mboten? Soro. Alhamdulillah. Kula kalian panjenengan sedaya Masya Allah sami-sami anggadai tiang sepah seorang bapak yang sangat istimewa. Tidak ada yang namanya orang tua bodoh, itu tidak ada. Sedaya tiang sepah kula kalian panjenengan sedaya pinter-pinter, sae-sae. Lek wong tuane ora iso awake dhewe ora kira dadi menungso sing kaya ngene. Nggih napa mboten? Pramila monggo kula kalian panjenengan sedaya sami dados putra ingkang bekti dhateng tiyang sepah kalih. Tanpa kedua orang tua kita tidak mungkin menjadi manusia seperti sekarang ini. Dadi anak ojo kakean sambat nang wong tuwa, dadi anak ojo kakean protes nang wong tuwa. Saumpami nuwun sewu tiyang sepuh sampun mboten wonten pripun carane, nggih monggo nyuwun ngapunten dengan cara apa? Mendoakan orang tua. Agar apa? Agar menjadi orang tua yang selamat paribasan ning alam donya wis ora ana, muga-muga selamat ning akhirat. Apa yang mau kita persembahkan untuk orang tua paribasan ning Siska? Apa yang mau saya persembahkan untuk orang tua? Sedangkan saya hidup begini-begini aja. Kula urip kaya ngene anane. Kula ora duwe bondo sing arepe gawe nyenengno wong tuwa paribasan. Kula urip ya nang desa. Terus napa sing arepe tak gawe nyenengne wong tuwa kula? Pangapunten, wong tuwa niku disenengne karo anak ora mergo teko masalah duit. Makanya kebahagiaan orang tua itu tidak terletak pada harta anak. Kebahagiaan orang tua terletak pada apa? Anak soleh dan solihah. Ning mosok awak pun sepuh ngeten iki tasih saged diarani anak soleh solihah? Saged. Maka dari itu belajar dari sekarang bagaimana caranya agar kita menjadi anak yang soleh dan solihah. Carane priye? Kathah ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad menika piyambakipun terlahir dalam keadaan yatim. Taksih wonten kandungan sampun ditinggal kalian abahipun. Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun dilahiraken umure tasih dereng dewasa, piyambakipun sampun ditinggal kalian ibuipun. Nah, dewasane Kanjeng Nabi Muhammad menika keadaane yatim piatu, tapi tidak mengurangi hormat Kanjeng Nabi Muhammad kepada orang tua. Caranya ditunjukkan dengan bagaimana? Dengan berakhlak yang baik. Pertanyaan saya, sudahkah kita menjadi anak yang berakhlak baik kepada orang tua kita? Sampun napa dereng? Ngantos sepuhe kaya ngeten. Napa kok dereng? Padahal nggih sampun sepuh-sepuh. Ya wis padha duwe putu. Tunggale ya wis duwe buyut. Nuwun sewu kula pengen tanglet. Engkang tiyang sepahipun sampun boten wonten. Engkang ayah atau ibunya sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah. Dan kita belum sempat meminta maaf. Enten rasa getun napa mboten? Yo ngerti yo ngono yo, aku biyen nang bapak manut. Ora kaya ngene aduh misale nang bapak manut. Biyen aku lek dikongkon ngaji aku leren dipecuti. Aku leren digepuki karo sandal. Kadang aku nganti ndelik-ndelik nang isore pangklungane wedhus. Tibake saiki begitu aku wis tua aku ra iso ngaji. Lho lak karek getune. Leres mboten? Nah, sakniki carane piye menebus kesalahan kepada orang tua? Yaitu dengan melakukan hal-hal yang baik, berakhlak yang baik. Piyambakipun nuwun sewu,
Piyambakipun di alam sana remen ningali kita sedaya paribasan awake dhewe dadi anak yang berakhlak. Remen menawi kita dadi anak ingkang ahli ibadah. Remen menawi kita dadi anak ingkang ahli sedekah. Remen menawi kita dadi anak ingkang purun berjuang bela agaminipun Gusti Allah. Bu, menawi sak mantune salat ampun kesupen, dipun dongaaken tiyang sepuh, entah itu orang tuanya masih ada atau orang tuanya sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah. Diakui ataupun tidak, kita ini anak yang banyak dosanya sama orang tua. Awake dhewe kadang namung tuwa lali ra basa. Awake dhewe kadang namung tuwa ngrasa anak sing ngeminteri wong tuwa. Nggih to? Wong tua ngomong sepisan wong tua keliru kadang karo anak ya sik disentak. Nggih mboten? Wong tua meneng bukane wong tua bodoh. Wong tua meneng kadang wong tua ngalahi wedi tukaran karo anak. Banyak dosa kita sama orang tua banyak. Maka mulai saat ini tiap mantun sholat ampun kesupen, baca Fatihah khususkan untuk orang tua kita, ibu dan ayah kita. Piyambakipun tasik wonten monggo dipun paringi hadiah Fatihah. Piyambakipun sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah nggih monggo dipun dongaaken ingkang sae. Karena apa? Ridho Allah terletak pada ridhonya ibu dan bapak. Aja dumahne nuwun sewu. Ning sing penting kan ibu. Lek ten ibu kula ancene ning wong tua kula niku jimat tapi ibu. Lek bapak boten saumpama. Bapak kula niku ning ya Allah, wonge ning mosok tau ngreken anak ning. Tirose ibu kula niku biyen cilike gak tau dicewoki blas karo bapak. Tirose ibu kula niku gak tau dulinan karo bapak. Tirose ibu kula gak tau ditulang karo bapak. Nuwun sewu. Ampun dipun ingu bibit benci kepada orang tua. Bagaimanapun keadaan orang tua, beliau tetap orang tua kita yang harus tetap kita hormati. Jangan dendam kepada orang tua kita. Jangan dendam kepada ibu, jangan dendam kepada ayah. Karena wedine napa? Wedi nyerimpeti uripe kula kalian panjenengan sedaya. Bu, ya kan melu mau langsung kudu nangis kabeh. Ono sing langsung njukuk satangan teko kenekane. Ngono ku kelingan, biyen bapakne sik uripe sampean lapo ae. Paling bapake kait ngomong, "Nduk, tukokno pentol." Wis tuwek njaluk pentol barang. Engko lek kok cokot sepisan untumu cepot ya apa? Wis talah, ancen jenenge lek wong wis tuwa ku balik maneh kaya bocah cilik. Nggih napa mboten? Ature tiyang sepah menika monggo sami diugemi. Ora ana ceritane wong tuwa njluntrungno marang anak niki ora ana. Kabeh wong tuwa iku jelas kepingin anake supaya dadi anak sing bener. Mula saking menika monggo mulai sak mangke tunjukkan, wujudkan rasa cinta kasih kita kepada kedua orang tua dengan apa? Karo dandani tingkah laku ingkang sae, dandani ibadah sing sae. Muga-muga wong tuane awake dhewe bahagia terus selamat donya dumugi akhirat. Nuwun sewu, Bapak Ibu. Wau kula sampaiaken, mature tiyang kuno-kuno, wong sepuh iki jimat. Jimat iku kudu dirumat. Wonten malih aturipun tiyang kuno-kuno, wong tua kuwi ibarat Al-Qur'an amoh. Sak amoh-amohe Al-Qur'an kudu dijaga. Neng lah tapi neng, bapak kula niki lho neng menawi ngendikan ten kula kuwasane gak karu-karuan neng kula kok nggih powek. Bu, nuwun sewu. Nuwun sewu. Cilike awake dhewe iku lho ya malah ora karu-karuan nang wong tuane awake dhewe. Wong tua kadang repot. Anak moro-moro nuwun sewu ning sempake ngantong. Hayo njajal. Wong tua repot, anak ning kathoke ngantong, nising, sak repot-repote wong tua, repote didalah dhisik demi ngopeni taine anak. Nggih napa mboten?
Wong tuane dahar daharane enake ora karu-karuan. Anak lah kok mara murus jruwet. Lah daharan masih enak dideleh karo wong tua bapak utawa mak demi ngopeni anak. Ora ana jenenge wong tua gila marang anak. Tapi benten kali zaman sak mangke. Bapake ngebrok utawa make ngebrok. Mari ngono make utawa bapake celuk-celuk, Nduk. Bapak nising. Anake pas mangan. Sampai nunggu pak, kaget mang. Ini sih kan cukup piring, kait mangan. Kait mangan lo dayoe sampean kait muli. Sik kait ngemplok sepisan, isang karo prei. Wong tua nelongso. Walando. Biyen kowe sik baye aku ya pas mangan enak, kowe nising aku ya ora rame. Biyen aku sik repot, kowe ngantong, aku ya ora rame. Saiki ketika keadaanku aplah-aplah kaya ngene, bapak njaluk tulung nang kowe sik mbok sentaki. Bapak arepe njaluk tulung nang sapa lek ora nang anak? Sik ana anake mosok sawangane katene njaluk tulung nang tangga, ya mendahe kowe apa jarene tanggane. Nggih napa mboten? Ngoten niku njajal wong tuwa nelongso napa mboten? Nelongso. Wong tuwa nelongso. Pramila saking menika Bapak Ibu, piye carane awake dhewe niki dadi tiyang ingkang saleh salehah? Tandane wong saleh salehah nomor setunggal dimanapun kita berada, di dalam manai kula kalian panjenengan sedaya imut terus kalian pangerane. Sinten pangeran kula kalian panjenengan? Inggih menika Gusti Allah. Wong tuwa mirsani anak dadi anak sing takwa, bungae ora karu-karuan. Pramila ten dalem ten margi ten pundi kemawon monggo dados tiyang ingkang takwa Allah sing nomor 1. Tiyang ingkang takwa Allah niki ingkang dos pundi? Ingkang manut dhateng pangeran. Nglampahi napa sing dipun perintahaken kalian pangeran, tur ninggalaken napa ingkang dipun larang kalian Gusti Allah. Ten Al-Qur'an ngimpun disebutaken Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Dan Al-Qur'an diparingi pirsa tanda-tandane wong sing takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah, alladzina yu'minuna bil ghaibi, utawi wong kang padha takwa yaiku wong kang iman menyang perkara gaib kados dene Gusti Allah. Allah itu gaib, Allah itu nyata, tapi kita tidak bisa melihat dengan mata telanjang. Jadi dimanapun kita berada harus percaya kalau Allah itu ada. Kita harus mengimani adanya Gusti Allah. Berarti lek awake dhewe percaya dengan adanya Allah, Allah itu selalu tahu dimanapun kita berada. Masih awake dhewe arepe ndelik nang lenge semut, Gusti Allah pirsa. Jadi hidup kita ini selalu dalam pengawasannya Gusti Allah. Yen awake dhewe percaya dengan adanya Gusti Allah, jelasnya awake dhewe menika wedi nang Gusti Allah. Apa sing dilarang Gusti Allah mesti awake dhewe doi bareng-bareng. Leres napa mboten? Niku. Sing nomor kalih tandane wong sing takwa iki pripun? Wa yuqimuna sholata. Lan jumenengna salat 5 waktu ing saben-saben sedina sewengine sak suwene urip ana ing alam donya. Mendah kene dadi wong tuwa senenge apa ora karu-karuan lek wasne anake dadi anak sing ahli ibadah.
menjadi anak yang menjaga sholat 5 waktunya, ora usah dikentongi, ora usah dikauki karo wong tua, mendae senenge. Bu, kados panjenengan sak menika, ibu-ibu sami kagungan putra. Nah, nuwun sewu, paribasan panjenengan nimbali putra panjenengan. Le, abane le wis sadan le, ndang sembayang le. Wis gendang ados dhisik mari ngono gendang budal sembayang nguwasno anake sik kulu-kulu gak karu-karuan. Anake sikile ledok kabeh dicake mari dulinan bandengan. Mari ngono anake ngomong, "Sik Bu, dilungkas Bu. Iki lho arek-arek katene belajar gedruk ping 4 Bu. Lek gedruk ping pindho lak wis ngetren lah Bu. Iki arek-arek katene belajar gedruk 4. Manten ngoten panjenengan mendel mawon. Oleh 10 menit panjenengan celuk malih. Le, selak entek le asare. Anake semaur, "Iya ya Bu, sik." Jam 5 kurang seprapat panjenengan celuk maneh. Le, sembayange diluk engkas entek pisan asare. Karo anak disemauri, "Samane lu ketang delak celuk sembayang." Tok, iya sik kalah. Sampai maghrib. Kinten-kinten, yok nopo raose manahin jenengan. Mangkel. Pegel. Malah ono sing wong tuwa, "Akeh ndak nang semaur nang Ibu." Oh, kan tadi. Arek kok akeh terus kok kondulinan pantengan tak kawan ndak sepada. Nggih napa mboten? Ngene iki Ibu ngelingno nang kon. Lek Ibu gak ngelingno iku dosa. Ngene Ibu ngelingno kon memeli tok ae. Ibu iku lho biyen cilike gak koyo ngono iku. Berarti kon lek cilike ngono iku kon niru sapa lek gak niru yap. Kandhani lek bagian ngono-ngono iku Ibu ngomong niru bapak. Anak angel sembayang jare niru bapak. Anak kokon ngaji angel jarene bapak. Anak kokon makili tahlilan angel jarene ya niru bapak. Begitu anak juara sekolah, juara pertama diraih oleh Ananda. Selamat putra dari Bapak Waras saumbomo. Waduh, padahal wis jelas putra dari Bapak Waras. Ibu langsung ngadeg, "Wah, anake Ibu, ya Allah. Juara siji." Anake sinten? Anake Allah. Sanes, staples. Tisu ndak apa-apa. Ndak apa-apa, ya iki mang oleh pecicilan niku mau lho. Oh nggih. Oh nggih. Nuwun sewu nggih. Oleh gedruk 4 ya mang. Sik amit nuwun sewu tak ngguwak getihe diluk. Oh nggih. Sampun aman, sikil waduh teko nyawa. Sampun diparingi handi plus sampun. Alhamdulillah. Niku. Dadi lek anak gak sembayang wong tua ngongkon bolak-balik anak orang lakoni wong tua pegele gak karu-karuan. Nggih ta? Inggih. Tapi beda malih. Paribasan anak krungu adzan, agak-agak nang mlayu nang jedek atus biar biur. Wuduk tanpa dikengken. Manten ngoten Joko mukena selanan Joko sarung.
langsung berangkat nang musala. Tiang sepah ngwasi dugi-doan. Alhamdulillah. Ayem matine wong tua. Berarti dari ini kebahagiaan orang tua itu kan bukan tergantung pada harta bendanya anak, betul apa tidak? Anak menjadi anak yang takwa Allah, masya Allah, bungae wong tua nek gak karu-karuan. Begitu juga yang dirasakan orang tua kita masing-masing. Senadyan to tiyang sepah sampun wonten ing lebete kubur, tapi anak lek ora gelem sembayang, wong tua yo nelongso. Wong tua yo nangis. Tanggung jawab wong tua nang anak ya Allah. Wong tua nangis ning jero alam kubur mari ngono anak nuwun sewu ngopi. Tak. Selpit. Tak. Wong tua nang jero kubur digeblok. Blewak. Anak gawe status. Halo guys, hari ini kita lagi nongki bareng guys sama teman-teman guys. Kita lagi makan seblak rame-rame guys. Ya Allah guys, sekalopnya guys, besar-besar guys. Wong tua nang jero kubur. Perkara anake ninggal nih, salat mangkane. Mayuqimuna sholata. Lanjut menengno salat 5 waktu ing saben-saben sedina sewengine sak suwene urip ana ing alam donya. Dados senajan sampun saged syahadat, sampun poso Ramadan, sampun zakat wajib, zakat fitrah, amal jariyah, temen jujur, sopane ra karu-karuan, tata krama andhap asor dateng ulama, dateng guru rama ibu sesamining manungsa. Tapi yang sembayang 5 waktu wae ora dijaga kuwi jarene kuwi diarani wong sing durung iso takwa. Maka dari itu tunjukkan bukti hormat kita kepada orang tua. Jaga salat kita. Sing sapa wonge adoh teko sembayange berarti nang wong tuwa ora bisa manut apa maneh nang Gusti Allah. Nuwun sewu. Niku lho Pak Bu. Ilinga yen dongane wong tuwa ki manjur. Aja nganti wong tuwa kebacut omong dateng kula kalian panjenengan sedaya mergo awake dhewe ninggalne perintah agama, aja nganti naudzubillahi min dzalik. Jarene lagune Haji Roma Irama kae lho. Doa ibumu dikabulkan dan kutukannya jadi kandhane lek ditakoni Al-Qur'an mang kabeh ra padha hafal begitu nyanyi ngene apal kabeh. Bila kau sayang pada kekasih lebih sayanglah pada. Bila kau patuh pada lebih patuhlah pada. Bukannya gunung. Lah terus gunane iki gawe apa? Lah wong ngundang sak kibote kok sik disemauri tarareng deng teng teng. Lah iki lho ngundang sakene aneh. Lah kok sik dikai melodi abab iku lho ya nyapa. Ayo Cak, selak didisi ya bape wong-wong Cak. Allahumma sholli ala Muhammad. Di sini tidak hanya tentang ibu saja, tapi juga tentang bapak. Dados monggo akhlak kita dateng bapak, ugi dateng ibu monggo sami dipun dandosi sareng. Ibadahe nggih monggo dipun dandosi sareng. Keranten tiyang sepah menika remen dateng putra ingkang soleh solihah dan anak yang soleh solihah menika pasti anak yang bertakwa. Tandanya anak yang bertakwa diantaranya wayuqimuna sholata, yaitu anak yang selalu patuh dengan Allah dan tidak pernah meninggalkan sholat. Terus tanda-tandane tiyang ingkang takwa malih napa? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lan saking samu barang kang wis paring rezeki ingsun Allah maring sira kabeh mongko padha mblanjakno sira kabeh. Jelase dos pundi? Pangapunten. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kula kalian panjenengan sedaya monggo dados tiyang ingkang gemar bersedekah.
Rezeki sing dipun paringi kalian Gusti Allah menika awake dhewe ayo disyukuri. Carane mensyukuri ki piye? Kula kalian panjenengan sedaya monggo sami dados tiyang ingkang dermawan. Bu, sedekah aja mek pendak pengajian tok. Sedekah aja mek pendak nglebokno pentong koin tok. Sedekah aja mek pendak jemuan tok. Niku lho. Mangke menungso sedekah mung pendak pengajian nyel. Kanjeng Nabi Muhammad saja memberikan contoh kepada umatnya. Piyambakipun merintah umatnya dikongkon sedekah, Kanjeng Nabi Muhammad nggih nyontoni. Malah Kanjeng Nabi Muhammad lek sedekah mboten pendak namung pengajian. Kanjeng Nabi Muhammad menika lek sedekah niki ben dinten. Sering saya sampaikan, natos Kanjeng Nabi Muhammad sholat kalih para sahabat-sahabatipun. Biasanipun Kanjeng Nabi Muhammad lek mantun sholat menika piyambake istiqomah wiritan kalih sahabate. Dilalah Kanjeng Nabi Muhammad kok age-age ndang medal saking salah setunggiling masjid. Sahabate tanglet bingung. Ten pundi Kanjeng Nabi Muhammad mau? Sahabat liyane jawab, mboten semerap Kanjeng Nabi Muhammad mau medal ten pundi. Dilalah Kanjeng Nabi Muhammad tibake kundur. Napa Kanjeng Nabi Muhammad kok age-age kundur? Soalnya Kanjeng Nabi Muhammad supe menawi hari itu Kanjeng Nabi Muhammad dereng sedekah. Kemudian apa yang diambil oleh Kanjeng Nabi Muhammad? Kanjeng Nabi Muhammad mengambil uang satu-satunya yang ada di sakunya. Jumlahe artone Kanjeng Nabi Muhammad pinten dinten niku? Jumlahe artone kantun 2 dirham saja. Uang 2 dirham ini tadi disedekahkan kepada siapa? Disedekahkan kepada orang-orang yang membutuhkan. Siapa yang membutuhkan? Saudara-saudari yatim piatu, fakir miskin, dan janda-janda. Janda? Napa Pak Tio? YouTuber ya saya ngerti janda muda bareng lo. Janda tua, janda lansia, kayak golongane makpur, makngat, makmi, maknah, makjum, maksur, mbok paini, mbok ngatemi. Nah, niku kudu disantuni. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sak mantunipun sedekah, Kanjeng Nabi Muhammad balik malih wangsul malih dateng pundi? Dateng tempat kala wau ingkang Kanjeng Nabi Muhammad salat kalih para sahabatipun. Dipun tangleti kalian sahabat-sahabatnya. Kanjeng Nabi, mau panjenengan kula padosi Kanjeng Nabi, kula bingung Kanjeng Nabi. Wonten napa kok madosi kula? Biasanipun jenengan menawi mantun salat panjenengan wiritan, lan niku panjenengan kok age-age ndang kundur. Sejatosipun wonten napa Kanjeng Nabi? Oh alah, kula niki wau supe. Halo. Fokus nggih Bu nggih. Kula niki wau supe menawi dinten niki kula dereng sedekah. Soalnya apa? Saya menyerukan kepada umat-umat saya, kalau monggo to awake dhewe niki dados tiyang sing remen sedekahe, monggo dadi tiyang sing remen dermawane. Mosok kula ngengkenten umat kula kiambak mboten nglampahi. Makanya kalau saya memerintahkan kepada umat saya harus bisa memberi contoh, saya harus bisa menjadi pelaku utamanya. Lho Kanjeng Nabi Muhammad luar biasa. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad lek merintah, Kanjeng Nabi Muhammad mesti nyontoni. Kanjeng Nabi Muhammad lek ngengken, Kanjeng Nabi Muhammad mesti piyambakipun maringi contoh. Akhirnya niku Kanjeng Nabi Muhammad sanjang niku wau. Yatra kula kanten 2 dirham kula tingali wonten dompet kula, sampun kula sedekahaken ten orang-orang yang membutuhkan yaitu janda-janda lansia, adik-adik yatim piatu dan orang-orang fakir miskin. Alhamdulillah sak menika yatra kula sampun telas lho ta. Halo. Fokus ngaji napa fokus mirsani Bu Nyai? Ngaji nggih. Nah. Dadi nuwun sewu. Kanjeng Nabi Muhammad artone telas
emas 2 dirham, tinggal 2 dirham, uangnya habis. Kanjeng Nabi Muhammad remene mboten karu-karuan. Soale enteke gawe sedekah. Kinten-kinten sami mboten kalian kita sedaya. Samine beda tipis napa beda jauh? Duit karek 2 dirham gawe sedekah entek bunga jarene. Alhamdulillah. Paribasan awake dhewe kari nyekel dhuwit 10.000. Mari ngono digawa nang muslimatan. Ana kotak amal liwat. Kinten-kinten 10.000 niku diceplungno kabeh napa isih nyiso. Sing dicemplungaken pinten? Pinten? Mari Bu. Sing 5.000 malih damel napa? Duwe dhuwit kok 10.000. Mari ngono nyang nang muslimatan. Halah kok ana kotak amal liwat. Panjenengan 10.000 kate dicepulur kabeh pikir-pikir. Mari panjenengan dikandani karo sandinge. Lah jare ning Siska iku lho Kanjeng Nabi Muhammad lho karek 2 dirham dicepulurno kabeh. Mari jare sampean jawab, iku lak Kanjeng Nabi Muhammad yo beda ta karo awake dhewe. Nggih napa mboten? Lah mangkane Kanjeng Nabi Muhammad iku nyontoni Kanjeng Nabi Muhammad contoh yang baik yo ayo dicontoh. Ora malah iya iku Kanjeng Nabi Muhammad. Lah wong iki dudu Kanjeng Nabi Muhammad kok yo beda. Akhirnya duit 10.000 sing dicemplungno 5.000. Sing 5.000 gawe sangumu mulai. Kanjeng Nabi Muhammad 2 dirham tek kabeh alhamdulillah ya tra kula telas damel sedekah bunga. Awake dhewe sosok kari 5.000 mulih wadul nang bojo. Walah Pak, dhuwit karek 5.000 Pak. Ya apa Pak? Iki nyambut gawe pirang-pirang dina dorong bayaran kate udan. Tok Pak. Bebet-bebet padha londot kabeh Pak. Terus ya apa ngene iki? Nek etan omahku ya kaya wis kelumpukan Pak. Katene mantu. Mosok awake dhewe iki ya elek-elek gak katene nyumbang jenenge tangga Pak. Biyen awake dhewe pas mantu yo kono yo nggawani sembarang galir lho Pak. Mari ngono jarene sing lanang, ndang Dek bukaan kitab somalae Dek dibuka. Lho ala Pak delok niki lho, sing lanang biyen ndeleh 200, sing wedok 100. Mak lho Pak lah kok sing nggawa gawan barang. Apaan Dek gawane? Beras sak-sak Pak. Lho, ana gula barang. Gula 10 kilo. Lah iki ana mie Pak 5 bal. Berarti apaan Dek? Beras, gula, mie. Mari ngono nang ngisor maneh. Lho lah kok sing nggawa rokok Pak 2 slop. Wis. Sing lanang tenger. Mareno kate turu karo ngitunge usuk metu maneh. Pak, kula nang omah iki ben lak wis pendak pisane, Pak. Kapan? Yo jemuah meniku. Sing lanang karo rokokan sedil. Tengar. Bingung. Mari ngono katene turu bengi lah kok ana ketok nyorot lampu. Dok. Nuwun. Sinten? Kula. Sapa? Bukane lawang. Lho, lah kok ana dayoh adoh. Kok ngene mlebu? Iya yu. Aku rene mang ana perlune yu. Lapo? Ya mben iki lho yu, wis kurang seminggu iki. Nyapo? Nyunatno ponakanmu iki lho, kathik areke digawa. Lah jenenge anak tiba arek dibasakno ponakan. Panjenengan kedayoan arek cilik. Ya mosok gak kate nyangoni. Nggih napa mboten? Duit karek 5.000. Akhire celengane anake diduwongkel. Konangan anake, "Ojo, Bu. Iku lho aku nabungket pingirane kate kok gawe apa sih? Kate kok gawe tuku ndase banteng." Aku kulung-lumpuk-lumpukno ket winginane karek kurang 50.000 sampean Joko itu. Winginane jarene ngomong kate gawe tuku iko joli gak dijoli. Wingi mana Joko kate gawe tuku brambang jare gak dijoli. Ayo Joko mana lek anake wong sangono lek anakku njaluk dhuwit senene. Akhire bingung. Joko tabungane anake gawe nyangoni. Wis. Mari ngono, bar dina Selasa, Rebo, Kemis diparani karo tanggane. Jelali ya, kok jam 1. Lapo? Lho, ngono iku ala wis lali. Wayahe bayar mekar ta? Lho. Yo ngalah. Mari ngono jarene tanggane. Ya lek ngeleh, ngono iko.
kok ndang-ndang cair. Lek wis kaya angsuran ngene iki, etok-etoke lali. Baru jarene ngomong, "Ya apa? Wong ancene saiki alame kaya ngene. Udan tok penghasilan gak ono." Terus mari ngono, "Ya apa? Ayo ngepet bareng ah." Ngepet. Allah niku lho. Napa kali Kanjeng Nabi Muhammad uang 2 dirham itu tadi kok disedekahkan semuanya? Karena apa? Kanjeng Nabi Muhammad percaya rezeki niku Gusti Allah sing ngatur. Nggih napa mboten? Tapi kita juga harus berusaha. Ojo mek ngene tok tapi gak usaha. Panjenengan bolak-balik mek idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha katiba khafdatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa busatil jibalu basfa kanat haba mumbatha wa kuntum azwajan talata fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah was-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin 'ain sullatum minal awwalin. Wandino ngene. Mari ngono karo tanggane diparani maneh. Sampan sik ngene. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa barakatan fir rizqi wa barakatan fir rizqi. Awan isuk sore bengi mek ngene tok tapi ra nyambut gawe. Lah iya, ya sapa arepe ngekeki sapa? Gitu. Mula menungso ya kudu usaha karo ndonga. Mas ya mek katene indah waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhibah khafdatur rafi'ah sampai koyo lambene unta. Tapi lek ora usaha ya ora iso-iso. Nggih napa mboten? Berdoa dan usaha ini satu paket. Berdoa usaha satu paket. Tukang son contone. Bengi idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Awan yo pasang son. Nggih napa mboten? Berdoa dan usaha. Matur ngoten jenengan jawab, "Lho masih ngepet niku lha nggih usaha ning." Lah sik nglumpukaken lilin. Mari ngono sik nyumet korek. Mari ngono sik delik-delik barang. Lho, usaha niku golek cara sing halal. Bu nggih. Kanjeng Nabi Muhammad percaya sing mengatur semuanya rezeki niku Gusti Allah. Maka Kanjeng Nabi Muhammad boten eman-eman anggene sedekah. Dan Kanjeng Nabi Muhammad sedekah iku ora mung pendak pengajian tok, tapi Kanjeng Nabi Muhammad itu melakukan sedekah itu tiap hari. Maka dari itu monggo kita contoh apa yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Awake dhewe sedekah duit bendina gak iso, awake dhewe isone sedekah napa? Jenengan sedekah unjukan paribasan. Mek ndeleh banyu putih tok ning ngarepe omah, ana sing liwat banyu putihne panjenengan kok diunjuk, iku jenenge sedekah banyu putih. Ya mbah lek menungso banyu putih ora metu iki saking nemen-nemene menungso, iku sing diarani menungso mleki. Kira-kira ning patok picis isih ana apa wis entek menungso ngene iki? Ten wajak isih ana apa wis entek? Kathah. Menawi kathah tiyange dugi napa mboten? Dugi. Menawi dugi lungguh pinggir pundi? Pinggir pundi? Pinggir mburi. Lek mburi gawe kudung apa? Ijo. Allah, makanya kadang kok temeng lek ana wong iki ya Allah mau wedhite 17 medhit. Ya Allah, banyu putih ra metu babar belas. Hati-hati nuwun sewu Bapak Ibu, sedekah menika padha karo tandurane awake dhewe. Nggih ta? Jenenge tanduran iki ya diopeni. Kaya panjenengan lek nandur-nandur ngoten nika lho, bene tandurane tukul ya diopeni, ya disiram, ya dikocor, ya dirabuk, ya dimes. Tanduran bene tukul diopeni. Cara ngopenine piye? Sedekah ya ora mung sepisan mung pindho. Tapi sedekah awake dhewe ayo bendina kaya sing dicontohna kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Ora tukul nang panjenengan muga-muga bisa tukul marang anak putune niku. Paham nggih? Terus tandane wong takwa sing nomor sekawan walladzina yu'minuna bima unzila ilaika.
Lan wong-wong kang padha iman ing samubarang kang den turunaken ing Kanjeng Nabi Muhammad ya iku iman marang Al-Qur'an. Bu, nuwun sewu. Islam sedaya alhamdulillah. Islam dari lahir napa Islam KTP-ne mawon? Alhamdulillah. Menawi Islam dari lahir berarti salate mesti istiqomah nggih. Nggih. Berarti ngajine mesti istiqomah nggih. Al-Qur'ane mesti diwaos. Alhamdulillah. Sedinten sedalu pinten lemper, Bu? Pinten? Oh, lemper rabut. Sedinten sedalu pinten jus? Oh, malah abot. Sedinten sedalu pinten ayat? Pinten ayat? Nuwun sewu. Wes saiki pertanyaan sing penak. Sedinten sedalu Al-Qur'ane diwaca napa mboten? Sing maos kalih sing mboten kathah sing pundi? Sing mboten maos repot napa? Ya Allah, zaman sak mangke. Menungso lek wasno Al-Qur'an langsung jarene mripate ngantuk. Nggih mboten. Nguasno Al-Qur'an lek dikongkon maca anu, mripatku wayahe kir maneh. Rapati ketok ngono iku. Jajal sing diwasno, dikongkon maca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iku apa sih, Nduk? Wa perok sih iku. Wa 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 Wah, sik Nduk, Ibu gak patek ketok, Nduk. Wah, warung. Oh, duduk, Bu, duduk. Wah, waladina yu'minuna. Wong lek irunge pesek yo ngene iki berarti. Bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Mari ngono dodok-dodok bapake teko. Bu, apa? Aku mau mari bayaran. Piro? Karo sing lanang. Kilo dhuwit. Ya Allah, piro iku Pak? 500. Dang dhuwit 500 langsung ketok. Nggih ta? Langsung padang. Pripate langsung seger. Nang Al-Qur'an walladzina yu'minuna bima unzila ilaika rapati. Maca Al-Qur'an jarene repot, maca Al-Qur'an jarene mblereng dijak hataman jarene sirahe ngelu. Ayo yo hataman yo, aduh sirahku ngelu. Mergo mari kudanan mang, aku teko pasar garotan iki mau. Kudanan. Mari ngono diampiri maneh mbene. Yu gak nyeng ayo, aduh gusiku kula abuh. Untuku lara. Sing ngampiri mulih dilungkas krungu mangan kerupuk rambak krau. Diampiri maneh, yu gak nyeng ayo, aduh. Ya anu aku mang ngurus. Lah apa? Mari ngentekno sebelake arek-arek. Karo jare tangane kambekan kok niku tak anak kok dientekno. Diampiri maneh ulan ngarep, yu gak nyeng. Aduh, sikilku abuh. Apa wingi mari mangan kacang aku gula kacang. Apa asam urat. Ketambahan kalau delok ya Allah, cantengan gowedene koyo ngono iku senut. Kan sing maca Quran niku nuwun sewu tutuke. Lah nggih to? Sing maca Quran tutuke lisane, sing loro kan sikile. Iso kok maca Quran karo selonjor ya iso. Nggih napa mboten? Saged. Apa oleh gawe maca Quran kok bingung ra karu-karuan tapi lek digawe HP-an kok ora tau sambat.
Katene turu, sing dicekel HP. Bojone teko, bukane kadang ngopeni bojone, kadang Dek, ndi dek segone? Dek budi kono iku mang dek majikom sik ono. Dek, kekno kopi lho, jampung kaya dhewe lho. Oh. Ono kok bubuke karo kulone dek buri wis ono kabeh ndek ngono. Gase bareng mau ya mari tas diganteni karo arek-arek. Nggih napa mboten? Bojone turu ndek sandinge. Jenenge lek wong wedok salihah, ngedepo nang bojone. Ora kadang sing lanang turu madhep rono, sing wedok HP-an. Nggih napa mboten? Ya Allah. Tangi turu. Nuwun sewu, sing dicandak HP. Mangan ngono kadang ya sik ndelok HP. Nuwun sewu, mlebu jeding iku lho. Nggih napa mboten? Kadang nganti diduwodok karo anake, "Bu, ndang Bu, aduh cepetan Bu, ndang. Ndang Bu, sik ta lah. Ibu cek kote lho. Engko selak gak teko-teko tak bengese ibu iki." Ya Allah. Lek nang HP ora gelem ketinggalan. Lek nang Al-Qur'an angele ora karu-karuan. Padahal Al-Qur'an itu mukjizat terbesar yang diturunkan oleh Allah di muka bumi. Makane Bapak Ibu, yen gadah Al-Qur'an monggo sami diwaos pendahe wong tuane awake dhewe senenge kaya ngopo, nguwasno anake seneng. Dadi anak sing ahli Al-Qur'an. Paribasan nuwun sewu masih maca Al-Qur'an ora lancar tapi wong tua mirsani anak ngaji ya Allah bungah gitu. Bungah. Anak iso ngaji wong tua bungah, Mas ya paribasan ngajine gratul-gratul. Soale sing bakalan ndongakno wong tua niki anak. Mas ya anak paribasan mek iso macane Yasin, iso macane kulhu, lek anak iso maca Qur'an ya Allah wong tua bungae gak karu-karuan. Pramila saking menika nuwun sewu, mulai sakmangke monggo diistiqomahaken maca Al-Qur'an. Mari maghrib TV dipateni, adohno HP, Al-Qur'an diwaca. Apa maneh lek ngeterno anake nang ngajian, wong tuwa aja seneng rumpi ning ngarepane. Tapi lek ngeterno anak nang ngajian, anak mlebu ngeterno ngaji, anak ngaji nek jero wong tuwa lek iso karo padha wong tuwane sing nunggoni maca Al-Qur'an ning jabane. Bene apa? Anake oleh ganjaran, wong tuane ya oleh ganjaran. Sik ora kulino, sing ngeterno anak ning jero dikongkon ngaji Iqra, wong tuwa ning jaba ora maca Al-Qur'an malah maca wong liwat. Nggih ta? Ana wong liwat saanane wong, ya Allah diwaca dicelatu mulai A B C. Yo delok entalah iku apa? Yo rabi soalnya 3 dina yo, halah delok entalah yo, ngalah kaya pitik memeti jan ra karu-karuan yo. Kaya wong ora liya ora kaya ngene kuwi Mas, awake dhewe sing manten anyar yo isin ta ngene ku. Ya Allah, wong liwat siji dicelatu. Menang mburi ana wong liwat siji maneh yo delok entalah kula tungkake lho meletek-letek areku ya Allah. Celatu maneh. Siji maneh ya ngono. Ana arek liwat sepedaan sing dicangklong ndase banteng biyo ngene iku karo wong tuane dijuarno ae biyo lek tepat dadi anakku. Pek tangisan ya Allah dicelatu maneh. Timbangane ngono kuwi padha mak-make mono ning teras hatamono padha mak-mak kan ya mulih padha oleh ganjaran dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Pramila Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika napa ingkang dipun turunaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad monggo ingkang kita lampahi ingkang saestu. Kersane napa to? Bene awake dhewe iki dadi manungsa sing slamet donya dumugi akhirat. Kanjeng Nabi Muhammad menika sinten? Kanjeng Nabi Muhammad menika gurunipun umat Islam salam donya. Nabi menika maknane guru. Napa Bu? Guru, tapi ora kabeh guru iki diarani nabi. Lek kabeh guru diarani nabi iki bahaya, nggih. Nabi niku cara makna kasare guru.
Tapi ora kabeh guru diarani nabi. Lek kabeh guru diarani nabi, wedine ana guru jenenge Pak Ngatiman mundak diceluk Nabi Ngatiman. Lah ya ora lucu, malah tepak nuwun sewu pembacaan sholawat Nabi pas mahalul qiyam. Sallallahu ala ngatiman. Gak lucu. Gitu. Nabi iki guru kula kalian panjenengan sedaya umat Islam saalam donya. Mula dawe guru kudune diapakne? Dawe guru monggo digugulan ditiru supaya selamat donya dumugi akhirat. Jarene lirik. Dawe guru naik digugulan ditiru lakonono estu ben kepena uripmu uga ben kepena matimu. This is Siskanodo Budoyo support by Ephonic Audio Sound System Profesional. Niku Bapak Ibu, dawe guru monggo digugulan ditiru. Lakonono estu ben kepenak uripmu, lakonono estu ben kepenak matimu. Napa malih ingkang dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi. Lajeng nuwun sewu. Tetengere tiyang takpaten mriki tasik kathah, tasik wonten kalih malih. Yang pasti wong tua iki seneng lek anake dadi anak sing ngabekti nang Gusti Allah, dadi anak sing takwa nang Gusti Allah. Balik-malih kula aturaken, wong tua iki ora kira njaluk donyane anak, sing dijaluk karo wong tua niki dongane anak. Mula monggo sami dados anak ingkang anggadhahi tata krama. Tata krama dhateng sinten? Tata krama dhateng tiyang sepah kalih, tata krama dhateng sesaminipun manungsa, tata krama dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Saking mriki kinten-kinten nuwun sewu. Kala wau kula tangleti, sudahkah kita menjadi anak yang berbakti kepada orang tua? Jawabane panjenengan tasik dereng saged. Saiki kula tanglet malih, sudahkah kita menjadi manusia yang berbakti kepada Allah? Sampun napa dereng? Sampun dereng? Insya Allah sampun napa insya Allah dereng? Sering saya tekankan kepada saudara-saudara saya muslimat dan sahabat-sahabat fatayat hampir sak kabupaten Malang. Awake dhewe iki diarani mau muslim wedok, wong muslim wedok kuwi muslimat. Muslimat aja mung ketok sregep ketika kegiatan tok, tapi monggo diterapkan di rumah. Benar-benar menjadi orang ingkang manut datang perintahipun Gusti Allah. Mosok ngalor ngidul melok seragame muslimat tapi sembayang nang langgar ae moh. Diarani muslimat tapi jamaah nang masjid moh. Diarani fatayat tapi karo tangga akur ae emoh. Kinten-kinten modal tiyang kados ngaten tasik wonten napa dereng? Wonten napa mboten? Muslimat sing mboten ten masjid wonten napa mboten? Kata. Muslimat sing mboten ten langgar wonten napa mboten? Sing mboten akur kalih tangga wonten napa mboten? Tiange nggih dugi pisan. Lungguhe ning tengen apa ning kiwa?
Ya Allah. Mula to aja ngelek-ngeleki wadahe. Langge to. Wadahe iki wis apik. Muslimat apik. Fatayat apik. Pengajian apik. Sholawatan apik. Wadah sing apik niki jangan dikotori dengan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Krana napa? Bagi tiyang sing mboten remen niki iso-iso digebyah uyah padha asine. Bagi wong sing ora seneng lho, delok entalah kae lho, ngalor ngidul kelambenan ijo, kudungan ijo, rokan ijo, melok muslimatan, kudungan putih, kelambenan ijo, melok patayatan, aduh mek melok ngalor ngidul ngetan ngulon tapi karo tanggane satru lho. Jangan ya Bu ya, jangan. Anggite gak bahaya ta ngono iku. Eman wadahe sing gak ngerti apa-apa dikatut, katutno. Lah nggih to. Kayak Sholawatan kan beberapa tahun menika kan viral di mana-mana di daerah-daerah mesti wonten sholawatan. Nggih to? Nah, panjenengan angsal mangkat asalkan apa? Dapat ridho suami. Pamit dhisik nang bojo, masih iku nglakoni keapian. Saumpama jenengan pamit dateng rakyat panjenengan, "Papa, asline muslimatan wajah iki lek nyeluk bojone piye to?" Hah? Bapak? Iya ngalah, mbok yo sing keren titik kaya gondang legi ngono lho. Loh, gondang legi iki keren-keren. Buktine para calon kedua bupati itu gondang legi kabeh lah, arep keren piye. Lah nggih to, gondang legi keren-keren. Mas yo mak-mak kulite wis kirut-kirut tuwek-tuwek ngene lho nyeluk bojone, "Papa." Loh, ngene ku lak iri to, jarene papae gedang. Loh. Ngene ku iri. Polahe panjenengan lek nyeluk ora papa, iya kan? Lho, ning nggenku lho lek nganu matur nang sing wedok ngono sing lanang, "Mama." Jarene sing wedok, "Dalem-dalem sayang." Mama hari ini masak apa? Sing wedok jawab, "Anu papa, hari ini mama masak nasi tiwul sama lalapannya itu terong, sambelnya terasi. Terus iya, anu apa itu ikannya apa? Klothok papa." Terus kan biasanya kalau orang kota-kota itu ada dessert. Dessert itu makanan penutup. "Mama hari ini dessertnya bikin apa?" "Pugung godok papa." Gitu Mas ya mangan pugung godok lu kena legi papa. "Oh ya, anu ya, tolong sarapannya papa dicepatkan dulu ya mama." "Oke pak." "Terus setelah ini papa mau kerja kemana?" Oh, pagi ini jadwalnya papa itu jombret ketetelan." Loh, iya Mas ya papa jombret, dessertnya itu pugung godok yo papa. Loh, anggite. Lek ora nyeluk papa ngono yo. Aduh, Dek, ya ngono ta. Lah niku, panjenengan matur ten garwane, "Pak, engko bengi ana sholawatan ning Codo. Aku njaluk ridhone sampean, aku oleh budal tahura." Kalau suami tidak mengizinkan, ya ojo budal. Ojo nguel dadi wong wedok. Ya ngono. Sembarang kali ora oleh. Muslimatan ora oleh. Atayatan ora oleh. Sholawatan ora oleh. Mari ngono sing lanang, lek brot oleh, Dek. Loh. Ya Allah. Pokoke lek ora diijini karo bojo, ojo budal. Karena kalau orang sudah berumah tangga itu ridhonya terletak pada suami.
Paribasan panjenengan budal ora oleh ridhone bojo, hati-hati satu langkah kaki panjenengan metu teko omah lek ora oleh ridhone bojo padha karo buka satu pintu api neraka. Ayo, jejale panjenengan sing ora pamit-pamit nang bojo kuwi moro-moro wis kondo. Mas, aku ki mang teko pasar lho njajalo. Wis pirang lawang sing dibuka. Pirang lawang. Dadi jaluk ridhone bojo. Pak, kula nyuwun ridhone panjenengan, mangke kula arepe budal selawatan. Lek bojo ngomong orang ridhani panjenengan ojo budal. Karena ya itu tadi, iman wadahe jaman sakmangke kathah tiyang digebyuh uyah padha asine. Alasane nang bojone budal selawatan ora ngerti ya menang nang pojokan mburi dhewe tibake ketemuan akeh tunggale. Wonge ya ana sing teko yo ngene iki. Wonge ya jilbaban. Jilbabe ya ijo. Sendekku neng mburi karo ingah-ingi guyang-guyu ngono. Mari ngono WA wareke. Dirasani karo bunyai ben. Kuwi eman to ngono iku. Selawatane iki bener, nggih napa mboten? Karena dirusak oleh salah satu orang, dadi malih suarane ora karu-karuan. Beritanya malih halah percuma melok selawatan paling ngono ning kono ya ngono. Padahal selawatane ra kliru. Selawatane ra salah. Dadi awake dhewe kudu iso jaga. Mela muslimatan ya ayo mela muslimatan tapi ning omah ayo diterapne sing sae. Nang tangga ayo padha sing apik, nang dulur ayo padha sing sae. Nang wong tuwa nang bojo ya ngono. Oleh teka muslimatan monggo diterapaken ten griya. Paribasan nang tangga kongkon ngapiki ya ayo karo tangga niki sing rukun. Oleh muslimatan ayo padha dadi wong iki sing ngabekti nang Gusti Allah. Mulai mengko sing cedhek langgar budal nang langgar. Mulai mengko sing cedhek nang masjid budal nang masjid. Ada diempet langgar diempet masjid mari ngono malah ora tahu sapa masjid ora tahu sapa langgar. Langgar iki ora mung digawe hiasan tok, langgar iki ora mung gawe duwen-duwen tok, tapi gawe apa? Gawe tempat ibadah dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mergo menungso lek mati balik malih nuwun sewu. Menungso lek mati iki duduk bondo donya sing digawa, tapi menungso sing lek mati iki amal apike sing digawa. Mula ae dadi menungso sak menika nglampahi kesaenan kersane napa? Kersane dados menungso sing slamet donya dumugi akhirat. Leres napa mboten? Leres. Pramila kuwi menungso sangune mati mung siji, takwa nang Gusti Allah. Menungso sing takwa nang Gusti Allah sudah pasti dia berbakti kepada orang tua terutama ibu dan bapak. Jarene lirik. Pawalingku kanggo sira. Lagu terakhir, Cak. Oh lalu iki piye to? Lah wong wis 4:30 lek omahe sing adoh, patok peces iki pucuk gunung lho. Lek paribasan panjenengan wajak sing omahe waduh apa ya ora teko omah engko pas magrib. Nggih napa mboten? Gek kula niki mangke dalu badha isak pas niki kula ngisi acara ten daerah Majang Tengah. Dadi lek jarene wong Jawa iki kripik gedang bodoh telo titike dang pokoke rata. Buareng banter keliru. Awalingku sakmono ya. Kanggo sira. Lagu terakhir coba tangannya diangkat bareng-bareng dong. Bapak tukang son tangannya mana? Bapak Basar yang ada di depan coba tangannya diangkat bareng-bareng. Tukang es, tukang sempel, tukang selok. Ayo. Pawalingku kanggo sira ngabekti marang sing kuwasa. Tindakno perintah agama yen
takon berot syar'i bareng-bareng mi. Uripe sing ati-ati ngabekti marang Gusti Ilahi Rabbi, mulyakno wong tuwa kuwi uga nglampahi sunnahe Nabi. Tur sing sregep anggonmu ngaji dene slamet donya akhirate. Monggo Bapak Sunar sholatullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Uripe sing ati-ati ngabekti marang Gusti Ilahi Rabbi, mulyakno wong tuwa kuwi uga nglampahi sunnahe Nabi. Tur sing sregep anggonmu ngaji dene slamet donya akhirate. Sholatullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah. Tiba elek mburi bengah barangan ya. Injih, monggo. Alhamdulillah. Tapi sebelum acara pada sore hari ini ditutup, saya kok tertarik dengan ibu muslimat yang pakai kerudung jingga yang sekarang lagi minum di belakang. Monggo Bu, minggah mriki Bu. Panjenengan kula paringi hadiah. Ini murni dari saya, bukan dari siapa-siapa. Bu sinten namanya? Monggo, monggo. Monggo, monggo. Ayo, Cak. Ibuke ditabui, Cak. Awas. Awas.
Cik, cik. Monggo Bu Rade maju mriki. Monggo, monggo Mak, monggo. Mriki lho Mak kersane kesodrek benjing mbok menawi melebet patroli bareng Mak. Mboten maksudnya melebet TV. Rade mriki wangel temen Mak. Kalian emak sinten? Damel mik, damel mik. Kurang celak. Mbok ngatiem. Iya, ini jelas masih mudanya ini panggilannya Mama Ngat. Iya. Inje, asli pundi Mak Ngat? Kelakah tengah. Kelakah tengah. Kelakah niku ten sebelah pundi Bu? Oh, sebelah kilen inggih. Rawuh mriki kala wau kalih sinten Mak Ngat? Kali teman-teman. Sama teman-teman. Coba dada. Halo Besti, ngoten Mak Ngat. Ya napa Mak Ngat? Ya napa? Halo Besti, ngoten ya napa Mak Ngat? Tangane kalih niki mikir ya napa? Halo Besti. Alhamdulillah. Mak Ngatiem derek muslimat sampun sampun dangu. Dangu Sudah berapa tahun? kira-kira gangsal tahun. Oh, 5 tahun. Alhamdulillah. Dangu punan 5 tahun. Nggih, Masya Allah. Nggih, nggih. Mak Ngat panjenengan kagungan putra pinten? Putra 1. Putra 1. Putu? 2. Suami? Enggak ada. Oh, enggak ada. Sudah meninggal dunia. Nggih, alhamdulillah. Muslimatan derek. Menawi ten kelakah wonten pengaosan mesti rawuh Mak Ngat. Nggih. Nggih. Tahlilan derek. Derek. Hataman? Kataman mboten nonton. Oh, mboten wonten. Tibaan? Nggih derek. Derek. Bandengan? Maniki panderek. Manakipan derek. Menawi ten bandengan dugi napa mboten? Mboten. Oh, piye? Takut oleh ditabrak. Oh, takut kalau ditabrak. Karena Mak Ngat kalau ada bandengan, takut. Gitu ya Mak Ngat ya. Takut kenapa? Takut ditabrak, aku kan janda. Gitu. Ya. Ya gitu. Janda harus punya pendirian. Kenapa Mak Ngat gak berangkat bandengan? Takut kalau ditabrak banteng. Oke. Soalnya banteng niku nyudurukan makan makan Mak Ngat bahaya menawi sudah janda lama ditumbruk banteng. Mak Ngat ngaji nggih Mak Ngat nggih? Ngaji nggih? Mboten nate ngaji. Mboten napa-napa. Tapi jenengan menawi tahlilan ngoten nika lak enten nganua, enten maos surat Al-Fatihah, surat nggih ngoten niku saged nggih. Ayat kursi saged? Mboten. Oh, mboten. Mboten napa-napa Mak Ngat. Paribasan ketemu setan kan biasa diwacan ayat kursi ya Mak Ngat. Lah jenengan mboten saged maca ayat kursi, kursine ae antemne Mak Ngat nggih. Oh nggih. Sakniki kula tak maos jenengan sing terusaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Terus ya Mak. Birobbinas. Terus Malikin nas. Ilahin nas. Min wasaril waswasil khannas. Alladzi wasbiturinas. alladzi yuwas wasbiturinas. Yuwaswiturinas. Yuwaswiturinas. Minal jinnati wana. Nggih, pinter, Mak Ngat. Terus lek selawatan saged ta Mak Ngat? Selawatan nggih kali teman-teman sareng. Sama teman-teman. Biasanya Mak Ngat remen selawatan napa Mak Ngat? Lek selawatan nih kadang-kadang di langgar niku nggih derek-derek itu tahlilan. Oh nggih, lek pujian ten langgar ngoten niku saged napa mboten Mak Ngat? Lek pujian nggih saged. Pujian napa biasa? Pujian sing biasa niku Allahu Akbar, Allahu Akbar niku. Oh, pujiane Allahu Akbar, Allahu Akbar ngoten nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Monggo Mak Ngat pujian sing kaya ngoten niku kula kepengin mirengaken Mak Ngat, kula dereng nate semerep Mak Ngat. Nggih, monggo. Jenengan sing pujian kaya sing Allahu Akbar, Allahu Akbar niku
Mak ya napa mangat. Allahumma sholli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin saqiful bukhara salahatuma siluman bil Tuh masih luman ya apa sih, Mak? Sholatan tuma siluman biha. Ya wis sakarepe Mak wis. Terus ya napa Mak mantune siluman niku wau? lainnya mboten hafal Bu. Oh nggih. Lek nganu, lek pujian mantun subuhan ngoten niku. Pujian subuhan. Nggih, tahlilan. Oh tahlilan. Ya napa Mak? Nggih, sawernane tahlilan niku dibaca kali kiai ini. Oh, nggih, alhamdulillah. Lek sholawat nariyah saged napa mboten? Mboten apal. Kul huwa wis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah. Garuda Pancasila, Mak. Kan orang Indonesia, Mak. Ayo. Garuda Panca. Garuda Pancasila, aku pandukurmu, aku proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur lantasan, beri bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Nggih. Alhamdulillah. Tapi lek majune kados mangat ketemu. Ayo maju, maju, ayo maju, maju. Nggih, mboten napa-napa. Alhamdulillah mangat panjenengan sampun sregep mangkat muslimatan, ten langgar panjenengan sregep derek tahlilan nggih kersa. Niki saking kula pribadi mugi-mugi barokah. Niku tepak rezekine panjenengan. Monggo dipun trami Mak nggih. Nggih. Terima kasih Ibu. Iya, sama-sama Mak. Nggih. Sama-sama. Nggih, sama-sama. Nggih, mudah-mudahan Pak. Iya, sama-sama. Sehat, Amin. panjang umur, Amin. penyelamatan kali kula. Amin. Dari kula ngaji sembarang kali kula turut. Amin. Ojo njaluk wuruk ngaji, masih njaluk wuruk mberot barang tak wuruki. Inggih, sampun monggo. Inggih, monggo. Loh, anakku lah kok teko kene. Aduh, kamu ngapain nyusul? Umi ngasih uang iku mang kamu kepingin gitu ah. Sepurane ya uangmu tak pinjam dulu. Iya, maaf uangmu tak pinjam dulu. Waduh, ya wis. Ayo berdoa dulu, ayo berdoa. Monggo acara wonten ing sonten menika dipun tutup kalian maosan donga. Nyuwun sareng-sareng dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya dipun paring kesehatan zahir batin. Umure panjang barokah dijauhkan dari balak dan musibah. Apa yang menjadi hajat kita mudah-mudahan dipun kabulkan kalian Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa wasi' rizqana wa qdi hajatina wa dunya akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ufir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna khazin. Rabbana hab lana waj'alna
ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.